Contone wong wedok sing daringane ora bocor iki golek ana nuwun sewu, kencete sing nrincing kuwi aja nganti dirabi. Oh, lho. Fisik kencete nrincing. Wong wedok lek kencete nrincing kuwi aja dirabi. Lincip ngono kae? Wani karo wong lanang. Berarti semakin lincip kencete semakin lincip omongane ya. Lakune rada dicit-cit. Kuwi wani karo wong lanang. Berarti yo lincip omongane. Iya lincip omongane, tapi lak wong wedok ki mbembeng. Oh, apik kuwi rada gedhi. Iya, gedhi mbembeng. Aja dirabi le. Nyapa? Tas babaran. Ngono kok iso ngono. Nembang ya, aku tambang. Nadane coba. Oke, lagu ki sing lagi sing anyar. Lagu mah surat penjajah. Nah, surat penjajah. Nyeritake masa lalu iki apa sing anyar? Bayu rambute kaya garangan. Masalah kobong. Setelno mi kaya ngene iki. Setelno apa awakmu tuwek ngono kok dadak sumur barang. Ya kolmu aku lah agak selikur. Selikur apa? Ora percaya.